Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para sesepuh bin sepuh kasepuh sedaya ingkang kita hormati, kita muliakan, hadirin ibu-ibu ahli pengawasan sedayanipun ingkang kita muliakan, alhamdulillah wonten ing wekdal siang sonten menika kita sedaya tasih kaparingan kanikmatan, tasih kaparingan benten-benten keberkahan saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala, sehingga wonten ing siang sonten menika kita sedaya saged natepi satunggalipun kewajiban inggih menika thalabul ilmi, niat patus ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan kita sedaya dhateng Allah kekajengan kula panjenengan saestu tansah dipun cekapi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat salam ketansah kunjulan katur dumateng panutan kita, junjungan kita ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya badhe pikantuk syafaat pitulunganipun wiwit ngalam dunya menika langkung-langkung mizan wonten yaumal mahsyar, yaumal jaza, yaumal qiyamah, yaumal la dzilla illa dzilluh. Amin Allahumma amin. Para ibu-ibu sedaya ingkang kita muliakan, siang menika monggo sareng-sareng kita nimut-nimut dhateng dawuhipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika panutanipun menungso sak ngalam dunya. Rumiyin dados panutanipun para sahabat. Kula Kanjeng Nabi asring lelenggahan kaliyan para sahabat. Nalika lelenggahan kaliyan para sahabat, kadang-kadang sahabat ingkang nyuwun pirsa dhateng Kanjeng Nabi. Tapi kadang-kadang Kanjeng Nabi ingkang nyuwun pirsa dhateng para sahabat. Ananging pertanyaanipun Kanjeng Nabi menika kastunipun boten niat nyuwun pirsa ingkang saestu. Kadang-kadang panci ajeng memberikan pengertian dhateng seseorang niku panci kudune ditakoni dhisik. Kada dipun takleti rumiyin niku sampun dipun contohaken dening Kanjeng Nabi. Nggih mboten benten kalih kula panjenengan ajeng ngabari tanggane arep mantu ngoten niku kan le ngabari mung takon kono kaya mantu kapan ya. Nggih tau mboten. Sing takon iku kadang-kadang luwih ngerti tinimbang sing ditakoni. Krungu-krungu jare kono pedulke arep nyepetke kapan ya. Jare wis ngerti. Kadang-kadang Kanjeng Nabi ngoten niku. Nggih, cak dipun contoh kalih kula panjenengan, dipun contoh dening para alim, para ulama. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi mengajukan pertanyaan nyuwun pirsa dhateng para sahabat.
ashabi man akyasunas para sahabatku sapa wong sing paling pinter sapa wong sing paling cerdas. Akyas itu maknane cerdas. Al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Al-kaisu mane kagungan putra kastri dijenengi kaisa. Kaisa itu maknane pinter, kaisa maknane cerdas. Jadi kaisa itu maknane cerdas. Saking akyasu man akyasun nasa para sahabatku sapa wong sing paling cerdas, sapa wong sing paling pinter. Lagu pas pertama biyen duwe anak kok lahir putri asing tak jeneng Kaisang boten sida. Sedulure muga-muga semua akeh bahasa jeneng Kaisang. Kaisang. Sapa wong sing paling pinter, sapa wong sing paling cerdas. Para sahabat serentak sami jawab Allahu wa rasuluhu a'lam. Ingkang ngertos Allah lan utusane Allah iku ingkang langkung pirsa. Ingkang langkung pirsa nggih Allah lan utusane. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika akyasun nasa aktsaruhum dzikran lil mauti wa asaddahum isti'dadan lahir. Luwih pinter-pintere manungsa ya kuwi wong akeh ingkang tansah eling dhateng pati. Jadi cerdas, pinter cara Kanjeng Nabi niku mboten tiyang sing duwe pangkat dhuwur, dudu wong sing sugih bandane pirang-pirang, tabungane tiap bank ana, BRI ana, BRI enten, Bank Jateng enten. Sanes niku. Tapi wong sing cerdas mungguhe Kanjeng Nabi ya kuwi wong akeh, wong sing akeh elinge marang pati. Al-kaisu man dana nafsahu wa amila bima ba'dal maut. Terus wa asaddahum isti'dadan lahir. Wong sing cerdas kejawi eling dhateng pati, sak sampunipun eling dhateng pati, akeh elinge marang pati, lajeng tiyang kala terus bangetaken wa asaddahum bangetaken kok mempeng anggenipun pados sangune mati. Mempeng anggenipun nyiapaken ngamal-ngamal kangge sangune mati. Dengan hadis itu disebatakan itu al-kaisu man dana nafsan wa amila lima ba'da. Al-kaisu ta wong kang pinter iku danakan ngesokaken iku nggih maknanipun nggih mencurahkan seluruh hidupnya, kesempatannya. 5 nafsahu wa amila lan wong iku gelem ngamal 5 ba'dal mauti krana kanggo perkara kang sawise mati. Dadi wong sing cerdas iku wong sing tansah mempeng ngamal kangge sangune mati. Sebab teng alam dunya iki urip paling-paling di sekitar 80-90 tahun. Tapi teng akhirat langkung dangu. Teng akhirat langkung dangu. Sedinten teng alam akhirat niku padha kalih 1000 dinten teng alam dunya. Jadi niku
digawe keselamatan nyewu dina niku teng kula ketok sedina. Teng alam kubur, teng alam akhirat, teng alam barzakh niku teng kula nembe pikantuk sedinten. Wong digawe keselamatan nyewu niku. Awake dhewe teng alam dunya niku le nunggu sawen-wen nggih mboten. Kelarannya udah ya kurang ya 3 tahunan to. 3 tahun. Jadi nang dunya wis entuk 3 tahun nang alam barzakh, alam kubur tekan akhirat niku teng kok nembe setunggal dinten. Terus dawa teng alam kubur, dawa teng alam akhirat. Mula persiapane nggih kudu mateng. Jenengan nek setahun kinten-kinten butuh duit pinten? Kira-kira nek dahar setahun tak beras pinten kintal. Bila kedah dipun siapaken ingkang saestu nek setahun kuwi semene 2 tahun 3 tahun nggih semen niku teng alam akhirat wonten iki. Terus panci kedah dipun siapaken ingkang saestu. Persiapan termasuk kita sedaya tolakul ilmi do ngaji kangge sangune mati. Ngamal sing paling enteng, sing paling kepenak nggih ngeten iki ngaji. Ngaji kuwi sing penting mangkat kita mboten. Ngaji itu sing penting mangkat. Paham ya itu ganjaran, mboten paham ya itu ganjaran. Kita mboten. Paling penak wong ngaji. Malah ngaji melek niku yo ganjarane gedhe. Ngaji merem turu nggih ganjarane gedhe. Padha makin dumugi tujuane. Padha mawon dumugi tujuane. Pun sakniki ngaten jenengan numpak sepuh saking Jenderal utawa saking Kutoarjo. Numpak wong loro, sing siji melek, sing siji turu. Tujuane ngulon tekan pundi Jakarta. Akhirnya nggih wong loro sing melek ya tekan Jakarta, sing merem ya tekan Jakarta. Kena mboten? Kena mboten? Tekan kabeh. Dan kita sing melek terus napa curang ke sing turu dumbange njaba wae kan mboten. Mboten ngoten. Jadi kabeh wong loro niku tekan Jakarta. Sing melek nggih tekan Jakarta, sing merem nggih tekan Jakarta. Nggih mung bedane ngoten. Bedane niku nek sing melek niku biasane luwih pengalaman. Lebih pengalaman lewati Kebumen, Kebumen kaya ngene iki. Kemudian tekan Budi Gombong kaya ngene iki, Banyumas kaya ngene iki. Sing melek luwih pengalaman. Nek sing merem memang merem tok iku. Sing merem bentuke merem niku. Ning padha-padha tekan Jakarta. Menantar sing batin barang nggih monggo sekecake lan padha-padha tekan gone sing dituju swargane Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya pikantuk swarga Allahumma wa likulli ummatin ajal فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ
kedue saben-saben umat iku ana ajale wonten batas umure. Ada setiap makhluk, setiap umat niku kabeh wonten batas umure. Manungsa wonten batas umure. Kewan-kewan nggih wonten batas umure. Wit-witan nggih wonten batas umure. Ngantos malaikat mawon sedaya nggih wonten batas umure. Mengidere riwayat iku mangken malaikat sing mati kali dhewek iku malaikat Ngizrail. Malaikat Ngizrail iku tukang jagut nyawa, lane matine kari malaikat Ngizrail iku mangken matine kari dhewe. Terakhir pun dunia pun dina kiamat kus mati kabeh garek setunggal niku tok didhawuhi Al-Qur'an surah mati Israel. Lah kabeh cabut nyawane lah pripun aja cabut dhewe kok surah tukang cabut nyawa cabut nyawane dhewe ra iso. Dipun cabut mbak nyawa Jibril basa dicabut nyawane niku tolong-tolong dhewe dicabut dhewe tolong-tolong dhewe. Rasane ketun bantu yen kene dicabut nyawane menungso kaya sakarepe dhewe. Basa ngrasake dicabut nyawane dhewe ngoten niku krasa tolong-tolong. Sakit Gusti. Ya lara dicabut nyawane kuwi. Dicabut dhewe krasa lara dhewe. Para rawuh ingkang kita sedaya wonten batas umure. Batas umur manungsa setunggalipun niku batas umure mboten padha. Mboten padha. Kewan-kewan iki mboten enten sing padha. Dadi umure boten padha, batas umure nggih boten padha. Ajal niku maknane batas umur. Dadi pas nalika napa dijabut nyawane tek klesep ngoten jenenge batas umur. Batas umur. Nek ki megap-megap niku dereng ajal, niku jenenge nazak. Nek megap-megap niku dereng ajal niku tesih nazak. Nah tiyang nazak niku saene dituntun niku kalimah-kalimahe Gusti Allah. Nah isih nyanda diulang ditalken naminipun. Ditalken kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah isih iso dhewek ilmu dheleke tok. Mbok nyebut ngoten niku. Pak nyebut nek iso muni dhewe. Mbok nyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyebut. Lewat kepala. Jadi modelake akeh oleh nyebut iku napa nggih nyebut nggih eling dhateng Gusti Allah. Nyebut eling marang Gusti Allah. Nyebut nek dituntun wa nyebut. Jadi itu diwarai ditalkin nek niku. Berarti napa akale pun boten nyandra. Kudu dituntun alon-alon. Mungkin nek suwe-suwe kok wis rada ilang suare namun Allah.
Nah insyaallah nek sing kulino dikir sir dituntun ngoten niku nggih pun kulino mangke. Sing pun kulino niku dikir sir latifatul qalbi, latifatul ruhi, latifatul siri, latifatul anfa, qalbi sakit terasiku. Niku pun makin saged muni dhewek atine niki. Terus penting naminipun zikir, naminipun zikir niku penting kangge masa depan, kangge ngadepi ajal. Supaya napa anggenipun sedo saged netapi husnul khotimah. Lan dipun sebataken man akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sing sapa wonge akhire kalimat bisa nyebut kalimat Gusti Allah, bisa zikir la ilaha illallah niku benjan teng akhirat dakhalal jannah saged mlebu swarga. Tiyang sedo sadurunge teng alam akhirat niku mangken transit mandeg rumiyin teng alam kubur, teng alam barzakh. Kapan batas umure menungso pun tekan niki fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nalika ajal iku sampun dumugi monggo mboten bisa diundurake, mboten saged dijokake. Mundur nggih mboten saged, maju nggih mboten saged. Niku aja malaikat Israel dumugi lajeng makin biyen nggih nunggu anak kula saka Jakarta. Esuk-esuk nggih le jabut teng perjalanan anak kula. Mboten saged. Bae malaikat Israel ujug-ujug rawuh teng jenengan iki bidang Selasa jenengan nyawanya sendak jabut. Jenengan protes mbok aja Selasa Senin mawon tak do ngaji mangke. Senin mawon mboten saged. Ati dijokke nggih mboten saged, diundurke nggih nemen ora iso. Mboten saged. Dadi panci sampun takdire Gusti Allah wis semonten niku. Wis dipun sebataken disiarke teng speaker watawis sedo jam 7:15. Niku ora jam 7:15 tenanan. Kadang-kadang kuliah tau weruh wong ada niku le sedo niku antarane angka 10 karo angka 5 niku. Ya antarane angka 5 karo angka napa? Angka niku antarane 10 menit karo 15 menit niku. Kelinggiake wis liwat seprapat, atau liwat 10 niku mboten pas. Dadi namung perkiraan watawis sedo jam napa 7:15 atau 7 langkung sedasa ngoten niku. Nek sing pas nggih mboten genah Mas, dele nyawa medali nyawa niku mboten wonten sing ngerti pas iki. Wala yastaqdimun lan ya ora bisa dijokake maju nggih mboten saged. Mula mumpung kita sedherek katekanan niku malaikat Israil mula monggo dipun siapaken sanune ingkang minjan kangge teng alam kubur, kangge teng alam akhirat. Kubur niku saben dinten undang-undang kalih menungso janjane. Kubur niku alam kubur niku saben dinten undang-undang. Pun ate mireng apa dereng? Pun ate mireng apa dereng? Kula durung tau krungu.
Kalau nggih dereng-ate mireng bulan kuburan itu ora tau krungu. Nek umpama kula krungu ya kula yang malah melayu. Warni iku menungso ana baitun wahdah fats'alaka muknisan qira'atan Qur'an. Menungso ngertiya aku kuwi omahe wong ijen ana baitul wahdah. Aku kuwi omahe wong ijen. Mula besok yen kowe mlebu kene dhewe ijen ora ana kancane. Mlebu alam kubur niku ijen, boten wonten kancane. Padahal nang donya kancane dulure pirang-pirang. Bareng mlebu kubur niku dhewean ijen boten wonten kancane. Lah napa kancane qiraatul Qur'an anggonmu padha maca Qur'an. Mula bijak teng alam kubur niku kancane menungso namung wacan-wacan Qur'an. Terus teng alam kubur, teng alam akhirat niku diceritake ngeri medeni ning tumrake wong sing ra duwe ngamal. Tiyang sing mboten nate ibadah. Angin cerita-cerita alam kubur, alam barzakh dumugi akhirat niku bisa mbungake, bisa nyenengke tumrake wong sing gelem ibadah napa wae tiyang kok kathah ngamal saleh. Kathah ibadahe, kathah ngamal, kathah wacan-wacan Qur'an. Jenengan sering maos surat Yasin. Lha niku maken surat Yasin teng alam kubur niku dadi kanca. Teng betul maken saged berbentuk menungso. Sering maca surat Waqiah, lho surat Waqiah makin bisa dadi menungso. Sering maca surat Al-Ikhlas, lah surat Al-Ikhlas niku dadi kancane. Kula menawi tiyang kok sering melu tahlilan. Sering melu tahlilan terus minimal niku makin ana surat Fatihah, enten surat Al-Ikhlas, wonten surat Al-Falaq, wonten surat An-Nas, surat Baqarah. Paling boten pun enten 5 niki, syukur ditambah surat Yasin, Waqiah, Tabarak, Al-Kahfi. Syukur sering deres. Lah nek surat-surat itu teng alam kubur saged menyambut dugine kula panjenengan. Teng alam kubur saderenge malaikat aruman dumugi, saderengipun malaikat mungkar nakir dumugi, niku surat-surat niku padha mentungul dhewe-dhewe padha ngetok pun menyambut kula panjenengan. Teng alam kubur pun antara nyambut, wah Mbak Yutu girah, monggo mriki. Gajah monggo mriki. Tembuka wis ampun enten sing menyambut dari dugi alam kubur niku ora gabut tenan. Pun bunga seneng wis akeh kancane. Bareng malaikat mungkar nakir dumugi nakoni man rabbuka. Sampeyan menenggo aku tak jawab ngoten. Dadi sing jawab ku malah surat-surat niku. Sing jawab ku surat-surat niku. Marbuka sapa pangeranmu. Surat Fatihah ini sampeyan menenggo tak jawab. Waman nabiuka sapa nabimu kul mune menenggo tak jawab.
Wa ma imamu kalam apa pimpinanmu. Nah, surate Falak wis meneng wae tak jawab aku genten-genten wonten niku. Etang terus antang tenang wis ora mikir jawaban. Sing penting sregep maos Al-Qur'an kancane kathah. Rencange kathah surat-surat sering deres Al-Qur'an, sering maos Al-Qur'an, surat-surat niku mangke dadi kancane teng ngalam kubur. Kula Qur'an ku wonten 114 surat. 114 pos pamane kok iso sesasi katam sepisan sesasi katam kan niku pun akeh banget kancane. Jan kumpul ngaten iki 114 kumpul kabeh dadi wong kan akeh. Wong akeh pengajian salat itu mesti ana 100 sing ora aku kok. Disambut teng alam kubur kok 114 surat 114 wong bakale kabeh nglindungi kabeh. Belani kabeh wong 100 niku. Dadi enten napa mawon pertanyaan niku surat-surat iku mangke sing bagiane jarang tengok karo mendan karo ngopi nek cara karo udut terus. Kono beda aku dhewe. Sekitar ana baitul wahdah faj'al laka mu'nisan qira'atan Qur'an. Pengundangi kubur sing nomor kalih ana baitul dzul fanawwirni bi sholatil lail. Manungsa ngertiya aku iki omah peteng dedet. Ora ana lampune. Peteng dedet ora ana lampune. Fanawwirni bi sholatil lail. Mongko kowe padha madhanana nggonku kene bi sholatil lail kelawan salat bengi. Atus dengan salat-salat dalu niku salat tahajud, salat witir, salat hajat, nek Ramadan nggih wonten salat tarawih. Niku sedaya kangge lampune teng alam kubur. Sedaya dados pepadane ngalam kubur. Jadi nek besok mlebu ngalam kubur kok peteng berarti ra tau salat bengi. Tapi nek sing sering salat bengi iku mlebu ngalam kubur kaya awan ngaten iki. Surah mukmukan kertas mukmukan surah mukmukan badan kayak begini kayak awan padat biasa. Panau ini sholat ini kalau sering-sering sholat dahulu seragam tadi murong rekanan buat namun apa kita namun kalih-kalih rekanan lumayan daripada tidak sama sekali. Nah, daripada kan mending lampu rong buat setengah toh daripada peteng tak mending teplok daripada peteng. Itu apa orang rekanan tadi teplok ya lo radon. Nek punya padang berarti nggih qiyamul lail nggih sing kathah salat dalu ingkang kathah. Lha Kanjeng Nabi nek salat witir sak jabane Ramadan, sak mlebete Ramadan niku 11 rakaat. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di luar Ramadan, teng lebet Ramadan witir mawon iku 11 rakaat. Lah nek qiyamul lail Kanjeng Nabi pinten rakaat mboten saged diitung, mboten wonten sing ngertos hitungane. Lalu Dewi Aisyah niku dalu dipun tilar Kanjeng Nabi salat niku gering
Siti Aisyah Dewi Aisyah ngelilir Kanjeng Nabi tesih salat. Dilemare Dewi Aisyah ngelilir Kanjeng Nabi tesih salat. Dadi mboten tau ngitungi salat dengine Kanjeng Nabi. Lah ngantos tunggal wekdal niku Kang putra Dewi Fatimah niku rawuh malah nangisi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Kanjeng Rama panjenengan kok anggenipun salat dalu ngantos kados mekaten. Nganti do abuh sukune, nganti do mlecet dengkule. Ditangisi dening putra estrine Dewi Fatimah. Kanjeng Nabi namung dawuh, "Fatimah ngerti ya aku ngene iki ora kok kanggo aku. Aku ngene iki kanggo umatku, kangge umate Kanjeng Nabi. Aku ngene iki ora kok kanggo pribadiku ora, Fatimah. Aku ngene iki kanggo umatku." Mula Kanjeng Nabi niku sahibus syafaah. Kanjeng Nabi niku beja teng dinten kiamat ingkang beto otoritas syafaat, ingkang mempunyai otoritas syafaat, ingkang kagungan syafaat. Para umat itu kan sinarang badhe mlebet swarga teng ora-ora masa do mlayu teng Nabi Adam. Belajar dengan Nabi Adam. Ya Adam Abul Basar panjenengan bapak di menungso. Kula nyuwun syafaat, nyuwun pitulungan dhateng panjenengan Nabi Adam. Nabi Adam tahu aku ra iso duwe syafaat. Jajal kono nanggone Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Ibrahim kae sing duwe gelar Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Berbondong-bondong, berduyun-duyun rawuh tegere Nabi Ibrahim. Ya Ibrahim, ora-ora mahsyar dinten kiamat iki panase kados ngaten. Kula nyuwun syafaat, kula nyuwun pitulungan. Nabi Ibrahim jawab, aku ora duwe syafaat. Aku ora duwe pitulungan, aku ora iso nulungi sampeyan. Jajal kono nanggone Nabi Musa. Kae sing tunggal kali muga sing tau wawancara, tau ngendikan karo Gusti Allah jajal untuk menawa duwe syafaat. Berbondong-bondong berduyun-duyun sowan dengan Nabi Musa. Ya Musa, panjenengan kali muga ingkang nate ngendikan kalian Gusti Allah, kula nyuwun pitulungan. Nabi Musa jawab, aku ora duwe syafaat. Aku ora duwe pitulungan, aku pancen biyen nang dunya tau matur karo Gusti Allah, tau wawancara karo Gusti Allah. Ning saiki aku ora duwe syafaat, aku ora duwe pitulungan. Jajan karo Nabi Isa wae, Nabi Isa. Bedhen Nabi Isa nggih mboten saged. Nabi Isa jawab, aku ora duwe syafaat, sing duwe syafaat yo kae Nabi akhir zaman kae, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saestu sami sowan dhateng Kanjeng Nabi sami pikantuk syafaat. Kula panjenengan sedaya nyatah-nyatahken salat dalu boten ketang namung kalih rakaat. Syukur saged punjul saged pinten-pinten rakaat. Mugi-mugi ngalam urip bijak paring padhang Allahumma. Pengundangi kubur sing nomor 3 ana baitul turab wa mil firas wa huwa amalus shalih. Menungso ngerti yo aku kuwi omah lemah, omah lebu, ora ana semeke. Fahmil firas wa huwa amalus shalih.
mongko kowe kabeh do gawe lemeh gawe semeh. La apa lemehe wa huwa amal sholih. Semehe ya kuwi ngamal bagus. Ngamal soleh, ibadah ingkang sae. Iki lho kecai maos Al-Qur'an, salat bengi nggih damel ngamal ingkang saleh. Contonipun napa? Nggih bangsane sedekah sapitrasipun. Ngamal kang sae niku benjang ingkang dados semehe tengalan kubur. Boten ten semehe. Dadi nek kuburan niku ora ana semehe, ora ana lawange, ora ana cendhelane nek kuburan. Tapi nek ngalam kubur jane padha. Tumrape wong sing kagungan amal ibadah. Peteng tumrape wong sing ora tau ngamal ibadah. Ana baitul rabbah mil miras wa huwa amalus sholih. Aku kuwi lemah lebu. Omah lemah sing ora ana semehe wong donggar yo semeh. Semehe yo ngamal ingkang saleh. Iki kula panjenengan estu dipun paringi enteng anggenipun sami maos Al-Qur'an. Allahumma saged dados kanca benjang teng alam kubur. Allahumma dipun paringi enteng lan istiqomah anggenipun sami salat dalu mugi benjang saged kangge pepadang teng alam kubur. Allahumma dipun paringi enteng istiqomah lan kathah anggenipun damel ngamal ingkang sholih benjang teng alam kubur teng akhirat saged kangge semeh wonten ing alam kubur alam akhirat. Allahumma amin. Menawi namung mekaten pengaosan sonten menika mugi wonten didolan faedahipun manfaat maslahah di dunia wal akhirah. Allahumma sedaya kalepatan kekurangan maafin pangapunten hadana Allah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala